Wah, wis iki ngitung neh iki. Wis mestine nyanyi Mandarin wis ana iki. Ya wong sandang pangane anjen teko iki tok ya. Titiyane gandayane puspa tajem iku jare hitungane wong ngipi. Kaya lonceng. Aku ngipi jam 3 bengi tak itungi, aku jange oleh rejeki. Tibake ya dijak rekaman iki. Bayarane tak gawe nyaur utang cak kawo, aku ganteng utangku sak klombro. Mula wong urip mulai lahir sampai mati diwajibno tolek ilmu penojok sampai lali. Tapi kita dolor tolek ilmu sing suci, nek ilmu sing kliru ojo dilakoni. Terus nuruti nafsu angkara akhire mbebayani mentolo barek sak padha padane uga sangat Nek seneng gawe susah liyan besok bakal keton buri, ngerti wong urip iku bakal ngondo wae pati. Wong urip dolor diwajibno berusaha, nek ngadepi kesulitan jok gampang putus asa. Kita berusaha kudu sambil berdoa, tolek sandang pangan ojo liwat dalan sing salah. Dalan sing bener ayo digoleki nek usahane lancar, ayo mensyukur aku. Nek diparingi urip enak kita kudu ngerti, bareng wong sing kekurangan ojo sampe nek gak iso amal donya amal perbuatan kita kudu eling iku dadi kuat ajepan. Mula nek wis uripe dolor ngrasa kecukupan, ojo lali amal tapi ayo diukur barek kemampuan. Lho, sapa? Bilangane lho. Lho, Lowak lawak Pendi ya. Aduh, anu belok aku ngolah ngalih. Lho iki sesuk ta jamane sih rek. Lah iya. Tapi aku ya kepen ngidung. Iya tak rungokno, nggo kono kok balak-balik ngidung. Tak ngidung kene oleh. Soalnya sampean kan gratis. Ah, coba. Aku kepindho kidungan sampean. Ayo coba iki. Dangdut mari lho. Lho iya sih. Iya ayo Cak, Ayo. dangdut. Iya, oper. So. Iya, oper oleh tas. Jos. Dimulai saiki ya. Iya, lek lek engko lah. Dipilih gena-gena. Iya, iki lah wis mari anu ta. Sarapan pagi. Ambek sampinge lho. Iya. Aku duwe pacar lo, Iya. jenenge Ling-ling. Gadis Mandarin sing bermata juling. Aduh ya. Areke ayu, potongane ceking, bareng dadi bojoku tak janggelek beling. Belinge beling botol, wis oleh akeh belinge tak edol. Ling-ling ayu lo pancen baheno, tapi sayangne turu ngompol. Ngompol-ngompol nang kasur, nek ditakoni jarene nglindur. Ling-ling ayu lo tapi rada ngawur, jam 12 bengi umbah-umbah kasur. Kasur isine kapuk, nek ditakoni ling-ling terus ngamuk. Dituturi lo cuma mantuk-mantuk, wingi bangkrong dadak mlebu geno. Geno asale lemah, diceguri ling-ling lo genuke pecah. Ya. Pancen ling-ling kakean pole, dikongkon nyambut gawe dadak santai dulu ah. Ling-ling pancen ro areke gondok, jarene kapok tapi kapok lombok. Nek brai lo rada lerak-lerok, Ya. saking ayune kaya tomat bosok. Tomat lo, tomat bombay, pacarku ling-ling pancen aduhai. Bodine tinggi tinggi semampet, cuma sak meter gak sampe. Ya, opo gelar? Ya sampean lereno Sampeyan mari sing entekno. ngono ta. Iya, pernah sing ati sing mungkasi rek. Cekap semanten kituhan kula saenan boten borong karasa. Ya, aku seneng sampean soalnya kan gelek gombol Muaram. Kamu haram sih lho. Loh, lho sampean lak Mbah, Mbah. Oh, ya Lho, ya. apa? Gini lah guru mbahmu lak selali sih lho. Lho. Lali ki lek guruku. Lah sampean mau kok suarane kok iso ngenomi. Lho, mbah kan sekti. Lho, Iku alah. maksudnya tak gawe ilmu nom biyen lho. Oh, ngoten. Jadi bareng aku ilmu nom tak empakno suaraku iso banter maneh. Sampean niku mboten tu, sampean mboten suara tuwa, Mbah. Suara apa? Kakean mangan gorengan. Kon tak kandhani lho. Enten apa, Mbah? Mbah biyen iki lak asale rocker ta. Oh, rocker. Rocker kakek nyanyi rock terus koyo ngene. Oh, iya. Kok kok eling sing nduk eling nduk prapatan iki kok guyang-guyu iki. Lho, Met. Wah, kon Sapa kidungmu? Lho, Mbah. Lho, Mbah iki ngidung. Mbah iso suarane iso koyo Ya koyo si arek ya. apa? Mbah ngidung iku Apa? kendaraan iku macet kabeh. Listrik-listrik matek kabeh iku. Paribasane suarane koyo banyu mili. Iki lho Mbah. tak Mbah, niku aku krungu kidungan sampean, sampean kan ngidung malih, Mbah. Guru aku. Nggih. Gak iso, Nak. Oh, gak iso. Gak iso malah suara nom. Oh. Saiki wis kadung tuwek. Paling yo engko isane lek diundang maneh gak iso. Mbah lek ngomong tuwek kok diempet ngono ya. Wong tuwek pancen ngono. Oh Cuma iya. pesenku ae lho. Nggih, Mbah. Pesenku nek ana maneh ya jangan maneh. Oh, jagakno bane iku. Nggih kapan-kapan lek enten malih nggih sampean duet kali Sapari nggih. Soale Niki lek kan lancar tak tambah terus niki nggih. Kita kenapa terus belajar ngono lho, sambil kidungan terus panjenengan. Kon iki meguru lah apa kula kidungan. Tambah ngidung Iki meguru telek ngelmu. telek ngelmu. Golek Guru lah golek ilmu sih, Nak. Nggih, Mbah. Lah kok malah golek kidungan. Pun, nggih. perkara kidungan iki nomor loro, sing penting kula Nomor niki apa? Loyo. Eh, Nomor loro. lho, sing apa? Awakmu nomor loro. Lho, loro loro. Loro, Kidungan iku nomor yoyo. loro loro. Loro. Kok kuping tak Ojo ngomong kidungan nomor loro, Nak. Justru kon dibayar ya perkara ngedung. Lah kidungane kula pancene. Ya cuma ceritane iki lak kula golek ilmu niku nomor siji iku lho. Ceritane niku dalam cerita niku kula golek ilmu. Kon lak dadi muridku. Nggih, nggih, Mbah. Tapi kualik lho, Nak. Ya napa? Jane aku iku muridmu lho, jane. Lho lak lak ten rekaman. Lah iya. Mestine sing meguru iku aku. Nggih, niku Lah kok rekaman. Aku malah dadi guru. Dalam cerita niku panjenengan niku gurune, Mbah. Lah, Nak. Nggih. Cuma Saniki ngelmu napa sih Mbah sing kira-kira kula niki napa? Gak tau mangan, gak tau mangan tapi wareg ngoten lho ya. napa? Wah, gampang lah. Nggih. Wong bae iki soge ilmu. Nek perkara kon kepengin gak mangan tapi njaluk arek. Nggih. Wah, gampang. Kompo. Ya no. Jam 6 esuk. Jam 6 esuk nang ngarepe omah. Nak. Nggih. Nah, nek ora angin gede mangapok terus. Gak mangan wareg kembung ngono. Nak. Gak perkara wareg Mbah iku mlembung, Mbah. Golek penyakit iku jenenge Mbah, Mbah. Awakmu gurune gak keliru ta iki? Ya aku biyen nduk kene pancene, wong arek yo rene kabeh iku. Lho, rene kabeh? Entoha barang nduk kene. Toha. Mbah iki- barang yo nduk kene kok. Mbah iki gak terima lokal sing guru nang. Nggih. Oh, Internasional lho, Nak. temu saking luar negeri. Iya, Saddam Hussein iku murid sapa, Nak? Oh, sing saking Irak nih. Iya, murid sapa iku? Oh, murid sampean. Ayo mbok karo. Kalau sampai meguru nang gone Iki engko lek takon jare. iki lek di ngomongi terus sampe engko rasane entek batune wong. Mbah. Sakniki kula kali Kartorone butuh ilmu sampeyan. Saniki lek poso-poso pinten dinten lek mboten mangan napa sirikane napa mawon ngombene napa terus lelakune ya napa jawabane ya napa terus terus anu Oh, kakek ngomong mula. Sampai mangap kok. Lah mbok wis tuwek kon ngomong ngono lak gak iso nyanyi. Mbak tak omongin kaya wong klelep mangap-mangap. Ayo mangap kok. Oh, jadi wis tuwek. Terus niki poso pinten dinten, Mbak, sing sing akan datang iki? Nah, kon saulan poso sampai 5 dino. Nang pasar nggih. Sedino mangane 3 piring. Sing hari kedua dina kaping pindho Nggih. mangane 10 piring. Sing dina kaping 3 12 piring. Mundak terus nggih niki. Sing terakhir sak wakul entek nol, Nak. Akeh ilmumu dek kono. Ayo meguru nang liyane iki. Enak rene. Wong mote biasanya 7 terus 6 5 ngono kok tambah suwe tambah akeh Lho, lho. iku lah guru liyane, Nak. Guru pakan badokan iki. Wis ngene, Nak. Awakmu gak krasa mbok meno ilmu iku tak lebokno awakmu lha iki. Wingi Ilmu iku tak lebokno Nggih, kabeh. Makane wingi bengi kula mari kok rada Lah piar-piar. lah krasa, Nak. Krasa kesetrum kula. Enggak, ilmu wis temebak nang awakmu kabeh. Oh nggih kula kraos kok niku. Lah krasa sih, Nak. Nggih, nggih. Lah wingi ono gedebuk jam 12 bengi ku apa, Nak? Napa niku? Lho mbah tiba iku. Wah, itu tak jongkok nang ngene. Wong galah adus bengi adus bengi Mbah sampeyan niku. Enggak, Nak. Ya apa, saiki awakmu kepengin ilmu wis mlebu Nggih. kabeh. Nggih, Nah, Mbah. Cuma saiki mbah kate pesen, Nak. Oh, jange celana, jange lho pesen celana. Pesen celana. Jange jange budal ta. Enggak, mbah iki sakjane salawase kok ndek kene iki, Nak. Iki ono rahasia terpendam. Wah. Wah, nggih nggih. Ini rahasia terpendam. Nah, rahasia apa, Mbah? Cuma rene wis wayahe tak wedhar nang awakmu, Nggih. saiki tak kandhakno. Oh, ngaten ta. Ya, Murid, mbek Kertolo. Wat wat Rungokno. Wat. Eh, apa kon mbak barang? Kosong. Ngono nak. Ayo berarti ku apa ngono? Ana paribasane nak. Nggih. Kepiting cepet kerang nak. Napa niku, Pak? Pasang kuping terang-terang nak. Nggih, nggih. Bahasa modern ya. Ngono. Nak nggone padhepakne mbah iki nak. Nek liya-liyane kon jajak gak apa-apa nak. Nggih. Mlebu bebas. Tapi ana situk sing gak kon leboni nak. Napa, Mbah? Iku ana sentonge mbah siji. Nggih. Nah, iku aja pisan-pisan mlebu kono nak. Masih serak, masih tua tapi lancar omongane. Rekaman lho. Jamane nak. Kon gak ngerti nak? Nggih. Mau bengi gak seturu mikir terus iki nak. Dados kula kali Kartolo mboten asal mlebet teng sentong niku. Ojo pisan-pisan mlebu rono nak. Nggih, nggih. Ya. Nggih, Ya. nggih. Lebonane, Pak. Ojo ta. Coba ta. Kok engko durung iki durung nyengkri kate mlebu. Kula nyengkri mlebu. Ojo, ojo pisan-pisan. Ojo pisan-pisan Nggih, Mbah. mlebu rono. Nggih, nggih, Mbah. Ngestokaken dawet, Mbah. Dawet ya apa sih? Iki opo sih lho ngomong. Nggih, Mbah. Mbah saiki tak munggah nak ya. Munggah nang pundi? Munggah munggah. Munggah sanggar pamujo Bronto ya supaya ilmune mbah tambah akeh. Kok tak kena kon kabeh. Pek-peken kabeh. Nggih, nggih, Mbah. Nggih. Wah. Mbah tak munggah Iya, nak. iya. Iya. Lho. Eh. Ngene met bekase Mbah gak oleh mlebu sentong. Sebab kono kono barang gaib. Tapi aku gak percaya. Aku juga percaya. Sebab saiki lek ana lek gak ono bukti kan Lah. gak percaya. Mustre lah. Mustro. Ya mustro. Gelem. Ayo nang sentong. Aku sik ya. Iya sih, ayo. Kartolo. Durung sik. Loh. Apa? Durung mlebu to aku sik mlebu. Apa? Mlebu nduk kono ae kon niku. Lah iya ya. Lah, Apa? Kartolo. Sirah kono sungune lho. Loh, Loh, Loh. awakku ulung tok lho. loh dadi wedhus. Loh. Loh. Duh. Sik, sik. Kon iki wedhus apa cempe? Cempe duber wedhus. Lah ya met mangkane tamet galem mlebu sentong drone. Bareng kon ngaca ana kaca brenggala, metu sungune, metu wulune, kathok ana buntute. Wis wis sik rodone aku tak gantian ngono. Kepengin lho. Kok sawangane Apa lho? Apa lho? lho. Met, Loh, lho, aku kok metu buntute. Loh. Lho kok ana wulune kok tambah ireng. Lho, lho tadi lotong met aku. Suram-suram dewangkara kingken Suremang uswa kang layo Enyo ilang memanise Watananira kang lambu Umel kuncang lanyo maratamu. Eh, Oh, oh, eh, oh nek sendonan ngono ya. oh, apa? Oh, apa? Kaya dalang ilang sandingane. Longso. Iki jare ngene ceritane wong melas iku jare ngono biyen iki. Lah welas wedhus mesti iso welas. Aku mbak embek tok. Met ya apa met lek riwayate awak kaya ngene mangkane wong tua kudu digugu. Lek wong nom gak nggugu karo wong tua akhirnya ya demikian inilah. Lah ya, cita-citaku minggu iki aku tenang ngene THR lho kaya ngene masa iso. Ya terusno cita-citamu gak apa-apa. Lah kaya ngene mlebu nang nggone THR apa gak dubur berarek-arek aku. Wis ya apa lagi Eh, lah. iki boleh kaya kempule Pak Korup. Wis ngene met, awak dhewe ayo njaluk sepuro karo Mbah. Mbah, mungkin ngelokno mangke. Sebab awak dhewe gak nggugu omongane wong gering. Mbah, aduh Aduh, Mbah. blasi, blari, blari. Blai, blai. Kok blasi ya napa? Blai, nak, blai. Blander, blander. Blarak, blarak. Kula anu napa Kok dhisik, kok dhisik. kenging musibah, Mbah. Sitok wedhus. Sitok Lutung, sitok Mbah. lutung. Mbah. Iki lak gak ero ta. Endi sing wedhus, endi sing lutung. Lho, ampun. Sing lotong kacamata Iya, niku. tak celuk jenenge engko semaura berarti iku jenenge. Nggih, Mbah. Sik. Slamet. Oh, nek ngene kok dhisik. Wis wis. Kok nek dadi wedhus wis gatek brahemi nak. Pantes cuma mulai saiki pipimu ngalih nak. Nggih, Mbah. Pipimu ngalih. Ten pundi? Nek biyen nok ngarep saiki wedhus pipine nok mburi kok. Mbah, Mbah. Pun diterusaken cukup sakmoten. Lah, sing tolo sing ndi? Sampe celuk. Kok niku lha apa nak? Eh? Lha apa? Sliliten. Waduh, mulane mbah pesen apa sih nak? Nggih, Mbah. Aja mlebu turon niku. Sentong, Mbah. Sentong kok malah. Pun sakniki kula nedhi Waluyo Jati kados manungsa malih, dos pundi caranipun? Nipon. Caranipun iki apa caranipun? Carane dos pundi, Mbah? Kula sanggup nglampahi dos pundi mawon. Ngene nak, senajan kon iki murid anggapan aku dhewe. Mbah. Ya, rene kon iku nglanggar perintahku iki kuwalet kon sangga dhewe nak. Senajan sakniki kula diken gedhong nggih purun. Lah nek kon kepengin gedhong tak syaratno melu awak kampret. Kampret loro-loro. Terus yo napa Mbah kula? Nggih. Supaya kon iku iso Waluyo Jati muni, kon kudu mlaku ngidul terus nak. Oh, nggih. Wis ngidul ngalor. Yo, mari ngalor ngidul. Lah balak-balik jenenge, Mbah. Kok entek dhuwit to. Maksudku. Terus mlaku ngidul terus ae nak yo. Jujuk pundi niku, Mbah? Ojo leren-leren nek gak petuk wong wedok loro nak. Wong wedok loro. Wong wedok loro ku nandang sungkawa. Nggih. Iku tulungan nek wis kon tulung, awakmu iso balik dadi jelema menungso maneh. Dadi wong wedok loro iku nduk Maijen Sungkono. Lho. Nandang sungkawa. Bek jalan Maijen Sungkono. Nandang Sungkono. Lho kaget aku. Sungkawa. Sungkawa. Sungkawa kudu kula tulung. Wong niku diapakaken, Mbah? Nah, iku tulungan nak. Oh, kali syarat napa saged nulung niku? Nah, sultane ngene nak yo. Biasa kon niku nek wis nulung terus dadi menungso maneh. Lah, cuma dadi menungso mek 2 menit lho nak kon nak. Kula mek 2 menit. 2 menit tok. Tambah-tambah setengah menit. Oh, gak kena dinyang iki nak. Gak kena rego pas iki rego pas nak. Oh, tapi mungkin saged dadi menungso malih. Dadi menungso maneh. Carane nambani wong niku kali mbeto napa, Mbah? Lah, gowo. Gowo apa iki nak sing enak nak? Tumbak. Lho, Mbah, enggak ada napa-napa. Oh, tak gawani nak. Nah, karcis niku lho, karcis peron. Nambani kok karcis peron. Wong bagatan numpak bis kota kok iso. Nggih, nggih, Mbah, nggih. Tak gawane kipas mari nak. Kipas. Kipas. Nggih. Nah, iya. Iki wong biyen ngarani kepet. Oh, kepet. Mungkin dikepetaken saged. Dikepetno iku iso. Gak dikebiyokno kok lho tapi. Kok dikebiyokno ya, Mas? Ya dikupasi ngono lho. Wis, awak dikupasi. Niku nggih. Lek sing dhisik niku omonge tetes sakniki pun merucut kabeh. Dikipasi. Wis budal dhisik engko tak tututi. Budal Mbah ya. Niki kula saged dadi menungso malih lantaran wong niku lha lek slamet niki isane dadi menungso malih ya napa jane, Mbah? Kudu kon jabut sungune nak. Oh, sungu jabut. Sungune badan dadi wong maneh. Nggih pun nek aja kliru buntute lho nak. Mboten-mboten nggih. Kula jaraken mun jan dadi wedhus terus. Oh, dadi wedhus. Pun pangestu panjenengan kula suwun kula badhe mados tiyang ingkang sami. Ya tak ideni kaya banyu mili. Paman Sapari Jliteng. Paman Pate Sapari Jliteng. Ana apa Dik Ratu? Lho. Dik Ratu. Kula kok sampeyan timbali paman ta, Sun? Ngene, mosok gak krungu. Iku mang apa gending bendrong iku mang? Sanes Gusti. Gending Niki apa? wau gending kerik ngencik. Kerik ngencik. Nggih. Mulai iki kabeh kowe tak kandhani. Kanggo jampine negara. Nggih, nggih. Aja sampak negara iki keleben wewelek, ana penyakit ngamuki polo sremet. Oh, nggih. Esuk loro sore mati, sore loro esuk mati. Nggih, nggih. Ayo saiki melu karo aku mbebedak nang Wonodribaya. Lah nggih niki pun mbebedak niki. Oh ngono ya. Nggih. Ayo golek kewan kanggo jampi negara syukuran nek kraton. Sampeyan niki mbebedak napa mbebedak? Mbebedak. Lah nggih, mbebedak niku lak beto alat tumbak, Iya. tulup, Iya. panah. Lah Nah. sampean beto kendang kali siter. Niki mbebedak tamen. Kebacut tri wong mbebedak kok nggawa siter kendang opo. Lah nggih kok mlebu kampung, metu kampung biasa lak mlebu alas, metu alas. Ya iya. Terus Sampeyan apa? niki biasa sapa alas napa? Lho biasa, wong ratu kok wani. Upamane sampeyan enten swara misteri, Ya apa? sampeyan titen? Oh iya iya ya ciri khas swara kewan ta. Nggih. Iya iya. Upamane enten oh, macan. Macan. Cocok nggih. Nek nika enten Heeh. blok blok blok. Ku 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 ku. Pitik jago keloro. Oh. Oh, arek. Terus enten malih sing ngeten nika. Napa nih? Kaset bulet. Oh, iki kebacut kan iki. Ora swara kewan. Dayak ae. Lah nggih niki pun mlebu alas niki pun enten setengah hari. Iya iya. Mboten oleh kewan. Ciri khas kewan papat. Lah sampean kok golek golongane kul, Lho, apa? cacing. Lho, lah ya gremetan brangkangan iberan. Oh. Pernah sih. Sing barang gremet niku napa? Kaya to iku mang perutu. Lamuk. Gremet. Iya gremet iku. Sampeyan niki waras ta mboten? Takon gremet. Gremet iku nggih cacing. Lah iya cacing lho, Ula. telusuran iku ula. Telusuran telusuran, iku. Iya, ula cacing lontong iku. Lontong niku kok mboten nelusur ya. Lah bukan apa lak telusur. Are brangkangan niku wedhus, sapi, Wedhus, kebo nggih. anakmu. Sampeyan punya ndak anak ta? Anak kok berangkang sih, Pak. Iberan iki ya manuk. Nggih kadang-kadang mboten anak tok sing berangkang. Lah apa? Masih kula kadang-kadang berangkang. Wut. Ngawur ae. Lho. Lah kula nek ngampingi maling niku Oh iya ya. mboten berangkang ta. Nggih malih wek brangkang ya. Nggih. Lah iberan aja Iber. lali ulung, gagak, manuk glatik, Oh, manuk gladik. Apollo, satelit, kapal terbang. Nggih, nggih, nggih. Aja kedaluwarsa. Nggih, nggih. Ayo saiki budal mbebedak karo aku. Ngoten ta? Iya. Sumo Aja nggih. dikangelan ya. Sumo nggih. Nek ana sumengge sumengge. Nggih dhisik ta sampean kok kesusu malah. Ana kesusu iki Mang. Supaya kowe siap siaga golek gegaman arepe bedak karo aku. Nggih lah niki sing dileboni alas pundi mawon. Lho, Pertama alas Saradan, alas Saradan. terus ngulon Ah, Wonokitri. nang Gunung Kemitir, Ah, Gunung Pitir. pados Budeng, Eh, iya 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 iya. Semerap Budeng. Beseruh Kaya sinten? kaya kon. Ojo nang alas kumitir, kumitir. Nggih, nggih. Ojo nang munggah gunung alas kumitir kon tau mungkuk biyen. Nggih Gusti wong dalane munggah mudhun Lah ngoten. iya aku kuwatir. Nggih. Niki ngeten Gusti. Terus kadek ngeten-ngeten nanti. Kalau wau injing sampean teng wingking, Iya. kula angsal celeng wedok. Celeng wedok itu gawe apa ri? Lah. Niki sampean lak nganggur. Iya terus. Lah dijodohaken sampean. Lah. Gusti. Hei, aku iki ratu kok. Duwe bojo celeng wedok ngawur. Malah aku kok ambekan wis kerok-kerok. Saking pegele Oh, nggih. munggah mudhun. Saniki monggo budal mawon nggih. Oh, iya. Waktune pun kados ngeten, pun Iya, iya. mepet waktune. Heeh. Monggo monggo. Ayo budal. Monggo. pundi to Ibu panjenengan kok ngantos sangit? Sangit. Wong sangit apane to, Nduk? Wong awak samene gedene kok sangit. Sakit Ibu, kula bingung. Lah iya mulakno kowe nek ngomong to, Nduk, aja kaya oli late iku lho. Inggih, menika kepleset Ibu. Lah iya mulane hati-hati, Nduk. Aku iki saiki wis tuwek. Bongko kaya ngene. Sampun kata-kata ingkang dipun galih Ibu. Gak, Nduk, aku gak mikir apa-apa, mikiri bapakmu iku lho, Nduk. Lah wong bapak ampun peok mawon kok. Senajan ape aku maune ya seneng kok, Nduk. Lah sakmenika kados pundi? Lah piye, Nduk, aku saiki kaya ngene. Maun aku gi enom ya bapakmu seneng. Kaya apa jare bojoku sing ayu dhewe, kaya apa bojoku sing manis dhewe, barang sing wis tuwek kaya ngene aku diguang, Nduk. Lah kowe kok nusul rene, Nduk? Inggih, Bu, kula mboten ngertos menawi panjenengan malah dipun bucal dhateng wana. Sak mantune panjenengan dipun bucal, Bu, kula dipun ruda peksa kalian. Apa? Arep dapakno? Kula. Nggih. Nggih. Lah kula diwoyok e, Bu. Diwoyok karo bapakmu? Nggih. Oh, alah pancen iku ratu kurang ajar ngono kok. Lah nggih kok mboten ngertos sinten kula menika. Senasa putra kualon lak nggih sami mawon to, Bu nggih. Iya. Awit mbiyen awit cilik iku jedheke iki barang gedhe gemplok dhewe. Pancen potongane ratu iku ratu ngono ya iku iku. Lah nggih. Wong bapake potongane pancen muangap ae kok. Mulane saiki Nduk, saiki urip bebarengan karo aku ya Nduk ya. Lah nggih sakmenika wonten ngriki mawon, Bu. Lah menika pados anu jampi wonten pundi, Bu? Saiki golek jamu timbanganane sepi ya tak. Ingkang dipun raosaken pundi to, Bu? Aduh iki lho, balunge potol kabeh aku. Wah, lah iki soro nek mreteli nduk kene. Gak. Timbangane kaya kaya ngono Nduk ya, tareng-reng aku senajan tua kaya ngono aku tombene tau kondang kok, Nduk. Sanjange rumiyin kok nderek Pak Surono. Lah mbiyen lagi sinom saiki lah wis tuwek ya gak. Wis apa iki takone? Lah nggih kados pundi? Kula kok nggih kangen to Bu kalian swanten panjenengan. Monggo Bu ngidu rumiyin. Ngidung-ngidung. Nggih ngidung. Pancenan aku siji kok percat-perucut ana omongan kok. Lelanono pamit mulih. Arep nang ndi iki wong ora ndek omah. Lah nggih mangsal ngriki mawon. Lembung serbruk bae. Kawanang kelingan bojoku. Drama tem. Kok tem iku apa? Lah nggih menika lak biasanipun tem. Aku mau tekan ndi iki? Rama. Ya sak derma. Kok Pak Darma iku lho bapakne Surono. Mengkes ditutujo nganti esek iki lho, Nduk. Jadane. Tasik lantur ngaten lho, Bu. Iya. Mare ya tak gurai kok, Nduk. Gorak, gorah menapa to, Bu? Gurai welut. Monggo dipun lanjut. Kok dilanjut apane dilanjut? Lah menika anu Parikanipun parikanipun. tekan sadurma ya. Inggih. Among ati pawit. Nganti mbuh sak ketekle iki. Mboten menapa-menapa, Bu. Lali aku. Lawang pancen lagi susah kok. Susah ora kelingan apa-apa, susah gak duwe dhuwit blas aku. Mung kawula dudu jodhone. Terus napa iki, Nduk? Anu Bu, bajing loncat. Oh, bajing loncat. Nggih. Bajing, Bu. Dados, Mas. Kene sik kok piye? Oh, jangan khawatir, sing penting pokoke beres bayaran. Bayarane datur karo Cakartala mengko. Bajing loncat. Kok joget ya? Nggih. Bajing loncat di astana. Iya. Ati lepat, ati lepat karo jana. Are bajing loncat, bajing loncat di astana. Iya. Ati lepat karo jati anjana. Are kumasuling nang tini, kumasuling lamun sowe. Kumasuling lamun sowe, lan kondang kebanjiran. Kumahama, kumahama, yunana. Kumahama yunganana, sakanula nakaojana. Kaya ngono ya gak ono sing nanggap ya. Sabar, sabar to Ibu. Sabar. Benjang menawi wonten job kula cangking. Tenane apa piye? Nggih. Loh, Nduk, ono apa iku? Wedhuse sapa iki? Hus, hus, hus. Wedhus kok nyosor nang ibu to? Wedhuse iki, Nduk. Wedhus aku selak iki lho, Nduk. Kok kokek kokek kokek. Aku lutung. Oh, lotong. Tapi iso tata jalmu. Lho, lho, lho. Kok iso ngomong? Iya, lek gak ngomong apane sing tiba. Aku wedhus. Iki wedhus. Wedhus karo lutung. Aku ya iso ngomong. Mangkane ambune ketara lek wedhus karo lutung. Pokoke lebus ya wedhus, Dik, ngono lho. Iki sapa? Iki ibuku. Keneng Ibuku- apa? Keneng apa? Ibuku lara lutung. Lah lara kok mringis ae. Terus aku kotok-kotokan kok. Oh. Kotokan bojoku sing nang omah. Iki mau lara tapi lagi nglipur ati. Dadi ibune iki lorek. Lorek. Wedhus. Wedhus. Iku lho, Nduk, wedhuse iku lho. Lek ngono dawuhe bapak guru iku bener. Bener. Dikon mlaku ngidul ana wong loro. Heeh. Iki wong loro tapi loro sing situk. Nah, iki kok gak loro. Aku dikipasi. Sing dikipasi sing loro ta sing gak loro? Ya sing ngongkep iki. Lotong kok ngipasi. Masuk mbak-mbak ae ta. Oh wis dikeki mangan pete bareng wis. Lho, ibuku kok dikipasi. Ini aku didhawuhi bapak guru, nek ana wong kesusahan kudu ditulungi. Ibu tak kipasi mesti penyakite Oh iya. ilang. Kadang-kadang lek dikipasi kupinge kupinge ilang. Ya aja. Ya tambah nono ae. Kon niku loto kok banyol ae ora apa. Ini lho, Nduk, aku beneran ibu arep njaluk tombo mbek lotong tong tong. Oh, untung pajak kendang gitu lho. Nggih, Oh ya iso ngomong tong. Saged. Aku tambah nono tong. Nggih. Pun wayahe lek sampean ku balik malih teng jalan jalan apa, Mas? Jalan Pandan. Tanjung. Telonibung. Oh, Tanjung Sadari. Kenal kali Pak Trobos. Pun kula kipasane. Loh, aduh kok mari ibu, aduh. Loh, awake ya rontok awake. Penyakit penyakit rontok. Loh, ibuku waras, ibuku malah ayu maneh. Ibumu saiki ayu ya? Heeh. Lek. Wah, wedhus rongoan. Ibu ae kok mbek. Aku matur suwun nuwun ya, Tung ya. Ibuku mbok warasno. Iya, iya. Lah ngono ya bener dawuhe guru SD kok, Mang. Hah, kono iku kok guru SD. Iki sakjane sapa sih jenengmu? Lho, aku jenengku Tini. Oh, aku jenengku Nguk. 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 Garene mau lutung. Iya, ibumu sapa jenenge? Ibu Aku to. Nggih. Alah wedi senajan lutung-lutung gragas potongane kok. Sing gragas. Sing gragas duduk lotung. Ya wedhus barang. Wedhus. Iya. Pokoke petuk wong lemu ya mek ngono. Nggih, Bu, lah niki ngambus-ambus terus kok. Aku jadi ngusing-ngus, Dus. Asmane sinten, Bu? Aku Musripah. Lho, Oh. niku saking pundi daleme? Kula napa? Lho iki garwane ratu Lho. ibuku iku. Oh, aku bojo ratu elek-elek ngene iki. Lho, napa ratune rayap? Lho. Iku lho, Nduk, omongane kok Anu, ratune semut. Lho. kaya meneh ngono kok. Yo ratu kraton iku lho. Lah kok wonten wono wonten apa, Bu? Iki biyen iki ibu ki ayu. Terus? Bareng ibuku iku lara dibuang nang nggone alas. Untung gak dipangan macan. Dipangan makjan Lah, sapa? Mak, lah macan gak sepiro lek Pak Can iki sing bayar. Iku lho sing kereng iku lho macan. Macan. Kok kok enten tiang sajake kok ndugi kraton. Lho lho. Sak ngoten ngeten, Bu. Sampeyan bapak nggih. Oh, iku bapakmu. Aku tak gak ngomong. Kono ojo ngomong ya. Ngomong. Kawan Pati Sabari. Nggih, Gusti. Aja nganti kandhek tekan sakmene wae. Oh, kandhek wonten ngesong. Kok mandek ngesong. Aja mandek tekan kene. Nggih. Ayo. Golek kewan sing gedhe. Kewan padha mlayu, Gusti. Lah iya. Ajre kalih panjenengan. Lah aku wedi karo aku. Nah, sampean congore ngoten. Re. Re. Aduh. Sapari kurang ajar, ratu dicongor-congor. Tak banting kon kok lak kapok kon kok. Lho, mboten kok. Mboten apa? Kok nyucrut ngoten mboten. Apa kowe iku ana ratu kok dicongor-congor. Niki lak ibu niki. Lho, sing ndi? Nah niki sebelah sampean kok apa kuwi mboten semrap sih. Bu. Apa? Lho, Aku mbok awap ibumu, aku ndang aku iki kapan? Ibuku maksudnya bojoku. Alah saiki ngundang, oh bojoku tak usah ya. lho. Sapari, iki ibumu biyen. Bojo sampean kok potongan lanang ngoten. Iki bojoku biyen. Oh, nggih nggih. Terang-terangan wae tak usir. Nggih, nggih. Tak buang sebab biyen loro. Sakit nih. Saiki waras rupane asu. Rupane ayu. Ah, ayu. Ayu rupane. Lah niki anak sampean niki. Rama, Iya iya nak, iya nak. kula Rama. Iya iya, senajan kowe iku anakku, alon tak anggap koyo rohku dhewe anakku dhewe. Lho, timen-timen. Wis Bu, ayo mulih nang kraton bae. Piye, Nduk? Ya. Lho sumangga nderekaken mawon. Ora apa nek alas kene ya ayo Aku mulih. janji tapi ini ya, Nduk ya. Iya, Aku janji. gelem dijak balik karo sampean tapi sampean aja nosor ae ya. Napa? Ibumu iki wong ndi asale? Nglosor Lah wae. tiang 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 Bandung kok. Lho, Lah iya. niku kok enten lutung kalih wedhus. Menika lutung Kanjeng Rama. Lho, Eh, tong mbek, rene tong mbek. iki tombek-tombek. Lutung kalih Iki mbek. untung tekan ndi asale iki? Iki ngene-ngene anu anakku. Gajan kula Kanjeng Rama. Lho, yo yo yo, lah wedhus iki wedhus iki. Nika nggih saged ngomong kok mbeke. Nggih, wedhus niku kok kados gadane wak somo. Wedhuse wak somo. Wah, cok. Ngeten mawon sakniki Gusti Ratu. Iya, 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 Ibu kali yoga sampean niki diboyong teng kraton malih. Heeh. Lah lutung niki kali wedhus niki dibeto wangsul. Oh, kono kraton ae. Mangke lutung ini damel hiburan. Ah, iya, iya. Lah wedhus niki dibeleh mawon. Oh iya, iya ngono. Ya Bu, ayo iki dina kowe melu karo aku. Aku dibeleh. Heh. Gak kono ta. Gak apa ya. Kula nek dibeleh kula nedhi kikile lho. Wis, aja kesuwen. Ayo Bu, Monggo monggo. melu karo aku nang kraton. Ayo, ayo, ayo lutung karo bojo sitok monggo. Wis, seneng aku. Melok Gusti Ratu aku dikongkon ngengon putung ambek wedon. Putung lak tegesan. Lutung ambek wedhus. Putung. Nguk nguk. Wah, aku nyaut apa iki? Masih apik aku ngik ngik. Kon nduk kene aja nyanyanyunya ya. Oh ya enggak lho. Bisa ngomong. Nguk nguk. Mari enggak nguk nguk. Terus? Nah, iki ganteng. Oh. Kan jek. Jek nom kan ya? Oh, iya, jek. Lho lho. Lho kok iso ngomong kok iso tata jalan. Oh, medusi maneh. Saiki ngene ae. Kakang Pati. Aku iki jane lutung iso ngomong. Oh, duduk lutung, lutung-lutung bedes alasan. Duduk. Duduk. Keleleken. Dadi iso ngomong ya? Aku iso ngomong, jan aku wis suwe no alas mau ketemu karo Gusti Ratu karo putrine sing arane empu sapa jenengmu? Kastini. Oh, aku durung kenalan kok lali. Lah mangkane tak kandhane aku lak patene ta. Oh iya, Kro. Kon muni Des, ngomong karo kon ngomong apa, Des? Butuh suket ta? Lah aku dadi wedhus mbek suket wis tuwa. Iya iya. Ayo mie goreng, mie godhog ngono seneng aku. Mie goreng. Arep. Arep. Coto. Doyan. Kok ngrangsang kok. Aku dadi pate wak klothok gak lek-lek. Oh, tak serodok kapok penongko dadakno. Saiki ngene ae ya. Nek awakmu sapa sih Kang Pati sampean? Aku Sapari. Tuh, lah mesti kok Pati kok jenenge kok mek ngono tok. Mesti kan sing apik kuduan. Apa? Oh iya. Lah apa sak Pati kok Matmini? Matmini. Pati kok jenenge sapi. Asline ku ngadari. Sipet. Metenteng wis ngadari. Mestine dadi Pati ya mbok dijenengno sing umum, sing umum. Sapari. Jenengku ngono sing asline Cakra. Cakra Negoren biyen. Ya Cakra Sapari. Oh, iya. Sampeyan wis suwe nok keraton kene. Wis mulai cilik aku nduk kene, wis kaya keluarga dhewe. Nah, rene awakmu nduk kene iki dadi ngon-ngonku. Waduh ngingoni apa sih ket mari gak mbok ingoni kok dadakno. Gampang tau mari kon niku gak ngrumangsa dikeki sego kotakan. Maksudnya aku kewan lak ya suket apa lak ya ngono kok. Nek kon dadi kewan tak pakani suket. Iya iya. Nek dadi menungso engko tak suguhi sing enak-enak. Ya. Ya. Terus saiki ngene, kon tak gawa nang jero keraton. Awakmu aja sampe nang mburi-mburi. Kon bagian mlebu-mlebu nang kamar-kamar gak apa-apa, ya. Nah, wedhus apamu nok kono, nok gesik-gesik kono ya. Nok tegal-tegalan kono lho. Ya wis, manut aku. Ya ramban-ramban godhong-godhong telo kono gak apa-apa, ya. Iki wedhus lanang suwe. Lanang. Aku dadi wedhus nelowongso lho. Lha apa? Angkel encer gak iso tolah-toleh tok ngene. Awas ya mlaku aja kepethuk kandar lho. Lha apa? Dilulangi digawe kempyang kan. Mulane pirang-pirang dina gak metu perkara kandar aku. Semoh moh. Ya kene, kene. Lek anu golekno wedhus wedok iki sak. Kanggo kanca ya. Aku rong dina rada sumer iki. Wah, wedhus biyen nang ono ben wis mati bejo iki. Kok wedhus gendeng kontokno aku tambah. Bapakne dadang. Lah ngono aku tak nang taman Keputren ya. Taman ngono ya. Aja mertesi kembang lho ya. Nek. Ya kono dus. Tapi kok wedi, engko aku enak-enak turu Kanjeng Rama nang jengongok. Aku kudu jaga-jaga terus, kuwatir koyo sing wis-wis biyen aku. Gak roro mara mbrangkang. Nek ndelok irunge kempus-kempus. Lah, nguk. Aku kule koyo kempul. Wedhus. Iki lek Taman Kaputren. Wedhus gak mlebu kamar kuwatire. Iya. Kok kamar iki geseh kabeh. Oh, lah aku selawase kepengin ro kamar kok gak keturutan. Lho wedhus iki nggone nang kebon lek lutung men iso munggah-munggah iso mlebu kamar. Iku ijo le, ijo aku lutunge kon wedhuse ya. Ya gak iso kadung metu sungune aku. Ana sungune. Iki sungun sungune ku tak delepne ngono lho. Wis jaga ana ana pregolan. Ya wis bagian kandang-kandang no aku lah. Mula ana ratu ta sapa rene kandha. Kon kate nanti. Ya ana jero kamar ngancani iki, Gusti. Wong loro. Ya. Kate kurang ajar kon. Aku njaga iki aja sampe ana apa-apa sebab aku ngerti. Lek wong tuane kurang tepak karo. Ya wis gak apa-apa lah. Iya. Kon nduk kamar aku dadi obat nyamuk ya apa lah wis. Ya Wis kono. Golek kulite-kulite gedang kono. Jeng Kastini. Iku mau kok gale mlebu apa oh? Lah lah wedhus gale mlebu lek lutung ya oleh lho. Oh, ngono. Iki awakmu ki lutung apa sih jane kok pinter ngomong? Jane ngono jare wong lutung sak sarung. Misalnya aku tahu lutung mlebu sarung biyen, ngono lho. Ngene lho aku jane ngono. Lho ya, Hut. Hah. Lho. Lho. Lho ya. Lho kok malah ganteng? Lho lutung kok malah ganteng lho. Ojo banter-banter kok ditabuhi. Ojo. Iki sik iki kendange kudu ngeplak ae kok. Heran aku. Sik ta. Wis ngene, kon tak kandhani, meni-meni ae tak kandhani sapa sejatine aku. Aku ku dadi wong ku jare Mbah Guru ya, mek 2 menit. Lho wis mulai balik, lho balik. Lho, balik nah. Loh, apa? Eh, ana wong Gusti Ratu rene. Ratu, kon iso, iso. Aku tak Nek. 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 Sopo gremang-gremeng? Wah, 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 wah. Waduh. Ngaturane curi geni aku. Coba tak lebonane. Lho, kowe Kanjeng Rama? Iya aku. Iya. Wonten menapa? Sopo sing ngomong-ngomong nang jero mang? Radio. Kebiyen mulo gak tau nggawa radio kok muni radio barang. Ojo alasan mentra-mentre sing genah ngomong karo aku. Lah kula pados hiburan kok Kanjeng Rama. Oh, apa kok melu wae lutung ki? Ngakuk-ngakuk ora nyeluk kowe mikir. Oh. Lho, lutung kok nggih karo iki. Nang ndi? Kastini ibumu nang ndi iki? Ibu nggih wonten mriko, wonten kaputran ngriko Kanjeng Rama. Kula piyambakan wonten ngriki. Oh, nek ngene, nek kok bengenge. Lho ora ngono, nek ibumu ora ana kowe ijen, waduh tepak nek. Wonten menapa to Kanjeng Rama? Nah, saiki aku ngomong apa anane. Aku nek ndelok awakmu iku mesakno. Melas. Ngerti timbangane uripmu kaya ngene, uripmu apa tak muktekno. Nek ndelok irunge wis mekar-mekar iki. Wah, apik. Akeh lupute nek aturane. Aja kuwatir. Perkara ibumu iku urusanku, sing penting awakmu. Tak Sampun Kanjeng Rama. Sampun. Ibu melok ae iku ngakuk-ngakuk kae. Kuk ratu cerongoan. Lho, sapa ngomong? Eh, sapa ngomong? Sapa ngomong iki lho nak ratu cerongoan? Ratu cerongoan. Lho, eh, lho Tong. Kowe kok sapa sing ngomong lho iki mang, eh? Ratu berdigasan. Lho, kok iku kaya wak setu ngomong. Eh, sapa iku? Eh, lho Tong. Apa? Apa? Ing atase kewan kowe iso tata jalma. Panjen aku cerongoan. Aku lutung iso ngomong panjen. Lho, kok aneh? Lutung iso ngomong. Gak aneh anjene ngene lha iki marahi kok. Oh. Nek ngono awakmu kurang ajar wani barek aku nek ngono. Ngene Gusti Ratu, aku gak manani karo sliramu. Nah, terus manane perbuatane? Ah, manane perbuatane terus kok melok-melok ngomong, eh? Lho, terus sampe apa kon? Pokoke sampeyan tak elingno sebab iki anak sampeyan bener anak kualon tapi tindakan sampeyan ora bener. Lah kanggo kon, nek kanggo aku bener. Lho, kanggo sampeyan bener. Iya. Iki gak oleh mbek aku. Aku pendampingi karo putri sampeyan. Lho, wani bare aku kon. Apa tak beteni? Lho, oh. Waduh. Kenapa ki nggane kok ribut wis kepriwe nggane lah. Waduh, waduh. Ya iki arene ngapak-ngapak ora ngapak-ngapak. Anapa ki jajalan apa kok pada ribut-ribut terus dewek? Lah ini. Tong anapa tong? Anu niku Gusti. Niki sinten Gusti Ratu niki badhe remen kali putra-putri panjenengan. Oh, dangkelane iki ta. Nggih, nggih niku sing kurang ajar niku. Iya, iya aku yang ngerti. Nggih. Nggih. Ngene tak kandhani? Ayo maju. Iya, Bu. Ora maju Ora usah celo Medan kowe ya. Sampeyan wong tuwek kaken polah. Polah. Iya, iya, Bu. Ora ngerti kapak-kapak. Iki opo ae melok ae. Aku ngene temen. Iya, iya, Bu, iya, Bu. Awas kon ya tak plintang kon sirahe kono. Apa do diplintang itu? Diplinteng iki cara kenene disetip. Nah, ngerti ya? Diplintang kok. Iya, plinteng. Wis tuwa, ora ngerti ta iku anakku. Iya wis ngerti aku. Kan Kenapa dewek. arep dirabi karo sampean? Ya ya maaf ae ndelok sepuro Maaf aku. sepuro sepuro apane sing sepuro? Aku sing saleh. Ah, salah. Aku sing salah. Lho. Lho, Lutung. Lho. Kok malah wong maneh awakmu eh? Nah, Wis aja malah lutung po, oh, enak ngene ae ya ambek aku ya. Kira-kira wis gak malih dadi lutung maneh sebab iki wis kate entek. Lutung cinta nang anakku, Tung. Ngeten nggih Gusti, Iya, kula iya. niki nggih jane mboten cinta tapi kula ngesakaken kalih putra-putri jenengan. Iya, iya, iya. Sejane kula niki sinten ngoten sampeyan lak mboten ngertos. Gak ngerti sapa kon jane. Nek kepengin ro critane sampean takon kalih mbah kula. Oh, iki ta? Lho lah niki lak Mbah. Mbah, Aku nak sing recarane. kula kemutaken, Mbah, sinten lutung niki, Mbah? Mbah. Iki lho sing safari iki lho nak. Nah niki sejarah kula sing semerap. Ya apa, Ri? Iki Heeh. sing niki lutung niki lah njelma menungsa jenenge Kartolo niki. Iya. Niki sanes tiyang lintu niki anak sampean Lho, biyen. lho, lho, lho. Nalika sampean mboten seneng kula dikengken guwak. Lah niki mboten kula laksanaken guwak, kula titipaken kali Mbah. Bener, niki. bener, tak kokon buah. Soalnya Diparkirno omahku nak biyen iki. aku kuwatir nek gedhe iku ndongeng kawibawanku. Lah wujude nggih niki lutung niki. Oh, dadi sampean guwak niku kuwatir rek jongkeng kawibawan Iya. kedudukan sampean. Iya, iya. Lho, niki wedhus niki kok Dadi niki sinten, Mbah? Iki bapakmu nak. Oh niki Kanjeng Rama-rama kula ngaturaken kelepatan. Iya, tak terima. Lah niki ibu-ibu sambungan. Iya. Niki Anakku walon. anak walon ngoten niki kula nglang. wis gak apa-apa. Lah wedhus niki kok sungune telu. Hei, loro, loro. Ah, telu. Metu jalu, metu jalune. Wedhus. Perkara selamat sing dadi wedhus. Ah, iki duduk sunguri, situk iku caplak ngerti ya kamu. Oh, ana jalune kencete. Mbah, Kartolo dadi menungso. Lah kula niki sampean dadakaken menungso. Aduh, nak. Perkara Kartolo malah menungso, kon pancen dadi wedhus gak apa-apa nak. Tapi ngono kan. Mboten balik dadi menungso. Tahun tes gak apa-apa nak. Ya apa lho, kok gak nelongso lho. Kon iso dolen-dolen nang ngene kono-kono. Kula ngesakaken Mbah kali dekne, Mbah. Ngesakaken Sing niki. lagi warasno nak. Sampeyan warasaken mawon. Kira-kira kurang pinten tahun sih dadi wong niki? Dadi wong kok paling 2 tahun setengah sing entek arek iki, nak. Rong taun ya. Kurang 2 tahun setengah. Entek rekaman iki malian. Kok aku dadekno koyo kon lho. Ngesakaken Mbah, sarene kula sampun kepanggih kali Kanjeng Rama, kali Kanjeng Ibu, kali Kakang Patih sing nulung kula. Sakniki ngesakaken arek niku sampean jabut napane napa untune? Apa kupinge? Lah niki sampean wujudaken menungso. Lah kula sampean dadakaken pitik jagung. Wis gampang. Perlu beru berbabon. Kon ngliter ae malian. Sik, tak golekane sing pantes dijabut iki sing ndi ya? Jabut. Golekane dhisik. Nggih, Dijabut. jenggote, Mbah, jenggote. Aduh kon niku jabut Kakak. loro kok. Niki sik rada ngisor mawon. Wis asale menungso balik dadi menungso kono. Lho, Met. Waduh. Dadi menungso aku. Dadi menungso. Buntute sik durung. Untukmu jek ono. Ya babak. Buntute sik ono. Babak numpak bus empuk dadakno kon niku. Oh, Buntute jabuten, Mbah, enggak. Betul. Wis tak ser. Nah, waduh. Kok atuh sak butung-butunge. Dijabut. Bokonge tebel. Kok niku, Mbah, kula matur nuwun dadi wedhus Kartolo dadi butung. Aku semboyan. Oe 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 oe. Oe